Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsiral Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma jaa amruna najjayna sholihan wallazina amanu ma'ahu birahmatim minna wa min khizyi yaumi idz. Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. Falamma jaa mongko tetkalane wus tumeka apa amruna perkara ingsun. Ae tegese ngazabuna siksa ingsun. Najaina mongko nyelametake sapa ingsun Allah sholihan ing nabi saleh. Waladzina lan ing wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzin mangahu sartane nabi saleh birahmatin kelawan rahmat minna saking ingsun. Wa min khizyi yaumi idzin lan saking keasorane dina kuwi. Ae tegese wanajaina nyelametake sapa ingsun Allah sholihan ing nabi saleh. Waladzina lan ing wong akeh amanu kang padha iman sapa aladzin mangahu sartane nabi saleh dislametake minal ngazabi saking siksa anazili kang tumurun bi kaumihi ing kaume nabi saleh al kafirina kang kafir. Wa minal khizyi lan saking kehinaan alazi lazima kang tetep apa kehinaan hum ing wong-wong kafir. Wa baqalan tetep apa al-aibu aib cacat mangsuban hale dinasapake ditablegake ilaihim maring kaume nabi saleh sing do kafir.
li ana maknal khizi krana sak temene utawi makna khizi iku al aibu aib aladzi tazharu kang pertela apa fadihatuhu jlentrae aib wayastahya lan wayustahya lan digawe apa jenenge isin apa mimislihi saking padane si aib nalika siksa karo Allah Subhanahu wa taala diwuduke kayak kamangka saurunge wis ana tandha-tandhane Rebo pucet. Ayo wingi kae lho tandane kae lho. Ha kemis mbranang. Nah, semua gosong. Setu medun. Bayaran. Yes. Lah ternyata nalika siksa niku medun karo Allah diudukke wis ketok mata neng kono Allah nyelametke Nabi Saleh karo wong-wong sing do nderek. Wong-wong sing do iman marang Nabi Saleh. Jenenge we nyelametke ya mesti nganggo rahmat. Nganggo rahmat ki nganggo sifat welase Gusti Allah. Kita selametke lah apa mesakake. Sing paling baku ki le oleh kawelasan le oleh rahmate Allah itu. Bab asline wong urip ki ya ming wong. Sing ten riku niku penting banget piye carane oleh welase Gusti Allah. Penting banget. Ben Gusti Allah ki melasi. Nek ten riki angger nderek nabi cetok. Wis cetok. Wong sing dislametke niku sing do nderek nabi sih. Sing do nderek Nabi Saleh ya dislametke kok teko diwelasi Allah. Karena gelem nderek. Artine kaya kita-kita barang ngaten iki angger urip niku selalu nderek paugerane Kanjeng Nabi sing jedule saka jabarane Quran. Mesti dirahmati. Nek ana azab, ana musibah, selametke. Mula tembunge rak nderek Nabi, nderek Quran. Iki ora mung sekedar lafaz, terbukti dengan perincian-perincian seruan sing ten riku niku jenengan ya terus tandang siji mbaka siji. Ana perinciane ta Gusti Allah dawuh ngene ya tak ngene. Gusti Allah dawuh ngene meneh ya tak ngene. Gusti Allah iki ngelekke ora pareng, ayo tak doane tak singkirane. 24 jam niku iso werna-werna saka dawuhe Allah sing jenengan tandangi. Niku jenenge nderek. Iman marang Gusti Allah. Iman. Krungu azan kae wayuki munasolah. Ciri-ciri wong sing iman iki do gelem jumenengi salat. Lah pas mancing ayo salat. Nderek wis niku dawuh Gusti Allah. Krungu manjinge nganggo azan tak salat. Allah ngendika ciri-cirine wong sing takwa niku wayuki munasolah. Oh, oleh perincian siji saka Quran. Wa mimma razaqnahum yungfikun lan saka apa wae sing ingsun ngrezekine utawa ngrezekeni nang gone wong sing do takwa, wong sing do takwa niku yungfikuna, gelem infak.
Infak niku ngecakne bondo ana ing dalem paugerane Allah, syariate Gusti Allah. Infak. Ora kok ming nyemplungi kotak. Ora kok ming cemplungke masjid. Pokoke bondo sing jenengan miliki iki dicakne. Berarti nek isih disinggahke urung bagian saka ngecakne bondo, urung bagian nenggon ayat wa mimma razaqnahum yunfikun urung kok ya. Dilalae sing ndek anak sekolah njaluk ragat. Ayo ragati niku berarti ngeculke duit nggo ragati anak itu bagian cak-cakan bondo sing pas sesuai karo syariat. Dadi neng kono kuwi barang ora mingkur neng kotak masjid kok ya. Sing wedok katoke suwek. Panjenengan nukokke kathok men supaya ora nganggo kathok suwek, kuwi bagian saka infak. Lah ya apa ya arep duja. Nggo kathok suwek duja, ayo le kok ngisin-isinke. Bagian infak. Oh. Nguteke rada. Lah ya sing rada bening-bening titik. Kaya ya all. Wong iki urusane ro infak ora blandang dono kuwi kok. Nek nggon ngono kuwi iso omong nek cucul ora tau metu. Rembukane wong cucul enggokke lumpatke dono, ketok banget le cetil. Ketok banget le piye carane men ra ngrembug cucul. Denggokke angger nggon cucul. Ora jelas ya. Sing wedok kok ngeleh diwareki, anake kok ngeleh diwareki, nganggo cucul bondo kuwi ya infak. Lah engko le mrakteke diwareki pepak, ana kalane tukokke, ana kalane masakke, ana kalane jikokke dusungke nggone mbokne kono ya iso. Lah ana sing bocah-bocah angger ujug-ujug mara le muni tilik mbokne jebul mulih ngusung. Wong arep golek-golek wae. Ngono kuwi kerepe. Dadi ora kok mara mulyake mbokne, gawakne mbokne, ngekeki mbokne ora. Lah mara alus mulih teng greweng. Ono sing ngono-ngono kuwi iso-iso wae ngono gumun aku. Wong cetha mbokne bapakne wis do ora iso mbut gawe. Duwe apa ta apa iki wis mingkur mbuh saka ngendi di ipil-ipil utawa dintil-entil men ra boros kek. Lah kok malah diajar karo wong tuane, karo anake. Iya anake angger mara ngono kuwi iki. Iki tak peke ya, Mbok. Wah. Lah jenenge wong tuwa mbok muni emane mano muni wela ya mesti iso karo anak sikon. Nek dikandhani iki wong mbokne oleh kok kowe iki cerewet ki ngopo wae. Lah saiki bayangno jenengan ya wis dadi wong tuwa, seneng butuh jenengan iki seneng ya butuh. Ning nek ditembungi anak kok ya arep aja. Kuwi iki aku seneng jeneng ora muni, maksude ra muni iku dadi wong tuwa ora tekan ya arep omong ngono wong ro anak kok. Sing uteke ra cetha iki anake iki. Ora dong.
Kok lemune iki wong simbok bapak kowe oleh kok kowe wah lah iki. Ayo nek nganggo logika ya piyek-piyekno mbok muni Allah kae oleh. Oleh beras saka bantuan kae seneng banget wong tuwa. Sakae 10 kilo apa pira kae? Kae seneng agi wae diselehke rada ayem kae lho. Perasaane wong tuwa iki rada ayem kae. Ndek beras arepa berase sing wingi raketan 2 kilo isih, saiki wis ndek beras neh. Oleh bantuan kae sing sak-sakae sakile kae. Lah kok anake mara sore iki langsung ngusung. Bahasane ya wangun, berase tak nggone sik sok tak ijoli. Sok kiamat kok. Endi ana muni sok tak ijoli. Kecuali nek anak iki nandur sawah amba. Aso nek panen tak ijoli iki ana pengarep-arepe. Jebul anake ya apik tenan. Ngusung beras bantuan mengkor isi 10 kilo apa pira kae. Lengi joli ternyata sak kental. Wah kuwi anak apik. Aku yo mbayangke ngene iki angel banget sih. Mbayange anak sing modele ngene iku angele pol. Kadang tak bayangke petisan ning kae cetora. Ngawel kok. Iki jenenge nderek Quran. Agi nang nggon babakan kaya ngono kuwi wis nderek Quran. Ana meneh sing trika Qur'ane dawuh sing terkait karo niku wau karo wong tua wis tak aturke ternyata wabil walidaini ihsana. Terus burine nika wabizil kurba. Termasuk karo kerabat, karo sedulur ya do kon gawe apik. Nek karo kerabat karo dulure iki do gawe apik. Tingkahe sedulur, kelakuane sedulur sing elek ora usah ikut campur, ora usah melu cawe-cawe. Sing penting hubungan lepas seduluran apik. Iki do kena reridune setan. Ora apik karo sedulur karena bablas le nyawang, bablas le gatekke, terus mbiji sedulur. Aku ki dong nek kae iki jane sedulurku wae. Jan aku ki dong nek kae iki sedulurku, ora mung sedulurku, jan kakangku. Cer kandung. Ning lehku sengit ki le dadak ndak bengi tuku nomor. Wah iki lho. Iki kan bablas nah. Terlampau bablas. Kena reridune setan. Lah wong kakangmu ki tuku nomor ki urusane kono nang gone Allah kok. Dudu kaitan karo awakmu. Ning awakmu terlampau bablas biji. Ngantek duwe kebijakan sing niki kebijakan setan yaitu wegah apik karo sedulur. Wah resiko gedhe. Wegah apik mung gara-gara kelakuane kakangne dibiji elek tek osok tuku nomor upamane. Lah ya ora ngono kuwi kok ya nek nggon kakangku sok tuku nomor apa ora kuwi dudu urusanku, urusane kono. Engko nek ana apik elek ya tanggungane kono, udu tanggunganku. Sing penting tak apiki pinangka status dadi kakangku, dadi sedulurku. Nek tetep tak apiki apik elek sing dadi tingkah pribadine kuwi urusan pribadi. Aku ora melu cawe-cawe. Jenenge dong wabizil kurba utawa ayat liya wa atizal kurba haqqahu tekani hake kerabatmu tekani hake sedulurmu. Sakniki ra do senengane blandang. Nek mbiji sedulur blandang ketemu sedulur elek sing niki iki dudu urusane terus digathuk-gathukke akhire jedul tingkah wujude ora seneng lan nyengiti.
Wis repot banget nek ngono kuwi repote pol. Jenengan gejerat karo jolone setan. Kamangka nek nggon model ngono kuwi wah resiko gedhe. Ora apik karo sedulur iki ra iso dioleh swarga iki. Ora iso. Mula ngati-ati tenan nggon urusan kuwi iki. Aja seneng sok bablas, anggere ora seneng sok bablas, ikut campur ya penak. Kaya nalika ndek kanca akrab ngantek kanca akrabe kae bagikan sedulur. Kudu apa-apane ning apik banget, akrab banget. Karena ternyata nek dicermati kanca ini nek nggon urusan pribadi tidak begitu peduli, ora tahu ngurusi. Dadi pasedulurane terjaga dengan baik. Aku seneng nek karo kae iki, walaupun kae iki mung kanca, ning jan nyenengke lah piye. Nek nggon urusan iki luweh-luweh, ning nek awor pokoke ya semingkur gojek nanggapi santai. Ning nek nggon urusan pribadi luweh-luweh. Iki iso raket ngono. Lah nek sedulur ki iso bersikap seperti itu istimewa. Ning kadang mung gedereng. Lah aku le ngene iki tok dadi sedulur lho, ora ya mah repot to. Aku le ngene iki tok dadi sedulur, nek ora tak jarno alu wong dadi sedulur ning ngejarno. Nek nggon urusan pribadi ngejarno demi keharmonisane leda paseduluran. Engko ndak ora oleh swarga lho jenengan. Wong niki ora kono iku akeh tenan sih. Sedulur do congkrah ki akeh. Wih, arep kudungan ndak dina kae. Wah tenan do congkrah iki. Arep pecisan pendak dina. Padha wae. Arep menyang ngaji nek sedulur kon apik angel tetep angel tenan. Karena terlampau banyak biji pribadi. Kudune nek urusan pribadi iki ora sah biji. Ora biji lah nek nggon nomor barang urusan pribadi kok ya. Sengit karo kakangku kae iki. Wilang apa ketoke wonge nyenengke apian. Lah kok sengit lomo. Lah kok sengit lemedok kuwi lho. Lah rak bablas kok. Lembiji terlampau bablas. Lah kowe iki arep mendem, arep medok. Nek urusane kono. Ning ya sok ngono kuwi dadi kebablasan akhirnya ora apik. Nek kula wegah gagas pribadi dulur iki gagas. Pokoke angger awor tak apiki, bahkan tak karohke, bahkan nek deduwen ngeten ya sembuh apa ta apa tak kei. Lah kowe apik apa elek sak karepmu kuwi urusanmu. Wae tetep tak apiki. Demben kae dilempeng rada jamur tak kei. Kowe larung digoreng kok isih mentah kok. Weh, lah kuwi engko bumbone to dipepe. Hilang jamure digoreng mati jamure. Akhirnya bentuknya dadi bereng-bereng kae. Wah, mah enak banget. Oh, lah jenengan ra ngerti jluntrunge we waton. Oh, dadi bereng-bereng kae enak banget kok ya. Dadi nyatane ya akeh wong seneng kok aku nek lempeng iki seneng sing rada bereng-bereng kae. Gurih-gurih piye lho. Iki padahal kae iki mentahe jamur lho kae. Nek digoreng bereng kae iki mentahe jamur. Ning nek lempeng kan asik-asik saja. Monggo nek digoreng iki misalkan ana apa-apa kandungan bakteri apa sing ngisi anu digoreng iki mati kok ya.
Apik yo nek karo sedulur ki apik yo karena Quran banyak sekali sing ndawuhke berarti jenengan nderek. Nderek niki marai oleh utawa getel welase Gusti Allah. Ha engko nek Allah welas jenengan ki ana apa-apa sing sipate rada bahayani dislametke. Ora usah gaya dadi wong urip iki kadang sok apik kok kan biji wong sing elek-elek. Padahal ming sok apik lho, ming sok apik. Nek asli niki ya ora apik. Ming sok. Kokean neliti-neliti. Nek Quran itu jenenge tajassasu. Neliti-neliti, terlampau adoh. Wong ora peneliti wae kok neliti-neliti ya. Awake dhewe iki mengkur kon apik ngene. Nek ora ngaji ngene iki ya ora dong wong nyatane ora apik karo sedulure duwe perasaan bener to. Perasaane niku sok bener. Aku ngene iki bener lho. Aduh, angger wis muni ngaku bener wis repot. Dikandani wis ra mlebu ngene-ngene iki ra mlebu. Ning ya engko nek ngazape medun mesti melu keneng karena kegolong wong sing ra ngimani karo anjuran. Qur'ane akon ngono kok jenengan ra temandang berarti ra iman karo Qur'an. Berarti ra percaya karo Qur'an. Lah iki mlebu golongan wong sing do kafir kabeh. Kok nek ngazab medun wah ora bakal jenengan dislametke saka ngazab termasuk ora bakal slamet saka aib maupun saka cacat maupun saka kehinaan. Karena cacat kehinaan iku bakal dinasabke marang wong-wong sing do mbangkang Allah. Wong-wong sing do mbangkang Allah. Termasuk makna kehinaan itu ya cacat utawa aib. Kok nek digathuk-gathukke amba banget nika. Nek digathuk-gathukke amba aib niku keelekane wong. Nek Kanjeng Nabi dawuh niku nganggo kalimat berita sing sapa wonge seneng nutupi eleke sedulure, ora seneng ngodar-odar elek. Tapi keelekan niku ditutupi. Allah janji bakal nutupi eleke wong niku ya ning donya iki ya ning akhirat. Kok ngantek Kanjeng Nabi ngendika ngono? Sebab oke-oke wong ki lambene seneng ngodar-odar eleke wong. Seneng do enek karo eleke wong terus ngomongke iki seneng. Ngantek ra ndek kanca, pengen ngomongke wae omong kok. Padahal ra ndek kanca, ning pengen ngomongke eleke wong. Cuman ra ndek kanca, akhire nyaut handphone gawe story. Storine iki jan mengkur nyindir wong, elek-elek wong. Alah ya Allah. Kuwi iki ana pertanggungjawabane. Ana catetane malaikat. Mbok nek gawe story iki sing apik kok. Story kok le Bapak kae nek gawe story pepak kae. Andek nen ngono kuwi. Story kok andek nen. Kira otomatis ada makna yang dituju to nek ngene ana maksud sing dituju muni andek nen. Lah ya walah ya Allah ming pengen ngodar-odar elek ra ndebono we kok ya iso saiki gawe tulisan ning story. Wangun kae cile nulis iki. Andek nek omong remesik. Ngono ki lho kalimat iki. Andek nek omong remesik jebul. Jebul ngono to burune gambar. Burune gambar. Gak gambar iki asu mangap-mangap ae. Wah. Jan wis ngawur tenan iki. Kok ndadak ngono to?
Wingi kula ya gawe story saking senenge ya. Nemplekke fotone anak. Wisudanan to wingi rampung. Dadi rampung raketan sak wujud-wujude diwisuda. Rampung rek terus diwisuda. Nyuwun dongane Lur, muga-muga ngelmune uga samudayane manfaat barokah. Lara kepenak njaluk donga ngono kuwi. Nek kuwi cetha njaluk donga pangestu sip kae. Ini pokoke njaluk dongane Lur, muga-muga ilmune uga samudayane manfaat barokah. Sip kae. Kanca-kanca terus do komen. Kok ora ana sing mara ngucapke selamat. Lah iya ngucapke selamat iki nek mara jelas ora mung awak tok. Nek ora awak toke memeng aku. Sing tak maksud mara kok ora dong nek kur mara awak toke mbok trimo ucapan. lewat handphone. Iya. Lewat handphone kuwi. Sing ngucapke karo ngulungi kuwi umine ngucapke karo ngulungi. Sore mulih terus tengok nang kene diucapke selamat ya ning karo ngulungi. Ming kuwi tok. Liyane wae ora. Parcel. Ulungane parcel kae model nganggo kembang digawe ngene kae. Karo tengah-tengahe boneka. Tengah-tengahe boneka nganggo topi wisuda kae. Aku ya sing tak gatekke ora bonekane sing ngene-ngene kae. Sing tak gatekke kuwi kok biru-biru isine ketan tak demok iki asli apa palsu. Tak bukake siji ya. Anakku guyu kae jebul asli. Nah, jebul asli. Arep tak hitung langsung lebokke kresek asem tenane. Pira ya. Ya nek ngono kuwi ya rada mantep. Ning wong kula iki ngupload posting ning story iki ora kuwi pancen njaluk donga lewat balasan handphone kok. Wong postingane ning handphone ya balasane ning handphone sehingga ucapan selamat ini makna besar. Nggo kula karo nggo anak ya makna besar. Wong salah satunya engko ana sing dijabahi ya tanja tenan sih kok. Iki jan maknane besar mula matur nuwun kula ya ora umum do komen paring donga amin panjurungan mugi-mugi wah wis mantep. Kula terus mulih omong wis ya lega, kowe lega, bapak lega, ibumu lega. Saiki sak karepmu. Arep S2 ya oleh, arep rabi ya oleh. Arep nyambut gawe ya oleh. Iki milih ya tandangono. Terus ya ketok ceria kae berarti bebane wis los. Wis bebane ucul penak kae. Penak karek sing cilik iki to ngragati sing cilik. Kuwi nek gelem kok tak sing diwisuda udu aku kok. Kak ya ora ngusulke ning aku ngusulke nang gone sing diwisuda kono. Ora ngusulke aku. Ngusulke rono ge aku ya tak melu. Ora kok malah kene iki nek remuk njaba jero. Terus meng apa-apa bruk kene wong. Wis tenan nek jenengan pengen oleh welase Allah. Niki kunci utama. Pengen oleh welase Allah, programen sak kabehane ngamale jenengan iki jumbuh karo tuntunane agama.
mang program ngamal-ngamale jenengan ki jumbuh karo tuntunane agama. Kuwi wis ana kabeh dasare. Saka perkara cilik nggodhog wedang ngliwet jangan iki terus nyandang terus nyambut gawe kabeh ana tuntunane ning jerone Quran. Dadi ngantek perkara cilik lho iki. Nggodhog wedang liwet jangan nyapu mbah-mbah nyambut gawe terus kok wow kabeh kae angger jenengan ngaji iso gathoke wo iki dawuh iki dan itu akan nekake rahmate Gusti Allah. Niki sik terus ke sesuk muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Allah, tansah pikantuk widodho kawilujengan donya akhiratipun istiqomah ngibadahipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.